Niku kan sholatullah ala tohal yamani, sholawat keberkahan kepada toha. Sopo toha? Kanjeng Nabi Muhammad al yamani soko Yaman. Udah ora bener Mbah Lurah niku. Mosok Kanjeng Nabi Muhammad saking Yaman. Makanya kiai kudu sontok nek ngapusi ora kena. Tak baleni. Kiai dosa kena ya wong ki al insanu mahal khata wa nisyan. Nek ngapusi aja. Wong selawatane gak ngono biyen kok. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Mulud. Nek selawatan niku kan gak terbukti, Mbak. Makanya ayo dipelajari kabeh. Nek jenengan beda pendapat boleh ya, Bun. Tapi nalikane beda pendapat benturan dengan syariat Islam, yo jual. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman biqadri azamati dzalika fi kulli waqti wa hin. Bismillahi walhamdulillah al khairu wa syarru bimasyiatillah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawlina al ayah amma ba'du. Takzim kaaturaken para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh kasepuhan wonten ing bumi Jedak Sari, Kecamatan Uwesreti, Pulau Kulon. Mboten kata lumben Kang Mas Lurah ingkang alhamdulillah pun parengaken silaturahim ugi dumateng para masyayikh, para alim, para ulama, para bunyai Pak Nyai, ugi dumateng para ketua muslimat wonten ing MBC NU Jedak Sari Kecamatan Pulau Kulon, ugi fatayat sedenipun ingkang hadir, Bapak Ibu ingkang tansahipun mulyakaken Allah, rencang-rencang Ansor Banser Muslimat Fatayat Ibnu IPPNU ingkang kalodhangan wekdal ingkang sae punika kita saged kempal, saged silaturahim wonten ing bumi Jedak Sari kanthi wilujeng boten alangan setunggal punapa biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang salajengipun ugi nderekaken takzim atas nami keluarga besar Syadiliyah saking para antemanggung ingkang kawula ingkang supahaken wonten ing Laladan Pati menawi wonten tindak tanduk subosito, menawi wonten khilafipun samangke kula nyuwun pangapunten ugi renjang-renjang hadroh ingkang asma Nurus Syafaah ingkang alhamdulillah ngiringi kegiatan wedal sonten punika. Liridillah wa bi syafaati Rasulillah Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Syekh Habil Hasan Asyadili bin Abdullah bin Abdul Jabbar bin Tamim bin Hurmus bin Hatim bin Gusya bin Yusuf bin Yusya bin Warad bin Baddal bin Ahmad bin Muhammad bin Isa bin Muhammad bin Hasan bin Ali bin Abi Thalib Syibah Syekh Muhaiminan Gunardo Temanggung Syibah Syekh Abdul Jalil Tulungagung Syibah Syekh Mustaqim Tulungagung Bahyai Muhammad Haidar bin Muhaiminan Gunardo Takdim Bahyai Muslih Meranggen Ya Allah Takdim Sya'rani Ahmadi fi ruhi jasadi fi hadil majlis min ahlina wa ahlikum kakang kawah temu ajeng adi ari-ari panjenenganipun Pak Lurah dalah sak perangkatipun sedaya ya Allah minggahipun ing hadir ya Allah derek takdim panjenenganipun Mbah Syekh Bajuri Senori Tuban takdim Kamas Bahak bin Mbah Nur Saleh Berakan Rembang Mbah Yai Mustafa bis Rembang ya Allah fi ruhi jasadi Kamas Reza bin Ahmad Haidar Kamas Bahak bin Mbah Muhaiminan Gunardo takdim Mbah Yai Salatin bin Mbah Abdul Jalil Peta ya Allah Inahrawi Mbah Lut Kang Mas Lutfi ya Allah fi ruhi jasadi fi hadil majlis kakang kawah temu ajeng ada ari-ari ya Allah Nurus Syafaah
في هذه المجلس في الدين في الدنيا وهذا الآخرة. الفاتحة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارضى عن صحابه يا ربي وارضى عن سلاله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وصلي كل موصلي يا ربي واقفي كل مؤذي يا ربي نهدم مشافى يا ربي صلي عليه وسلم السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأزكياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام
barokah cetak sari ya Allah. Oh isfa' lana isfa' lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي
Amit ya ini. Amit ya, Amit ya. Amit. Saya suami Mbah Lurah Mbah Yai Amit. Jenengan ini mah grup hadroh. Lu grup hadroh kok malah melu ngene gua. Lah sing nuthuk sapa? Amit ingkang saderengipun jagong ngaos kalih. Kula waosaken niki wonten sing live nih. Lek Wito niki live. Kintunan salam saking Assalamualaikum Abah Munah saking Mbak Munah Majenang Purwodadi hadir saking Mbak Yu Jamiatun saking pundi niki Koripan ugi hadir dan siang punika sing live tak waosaken pokoke Bapak Ibu ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Akeh wedoke ya. Mikir bahasa napa karepe kula niku. Ibu-ibu muslimat niki katakan di antara wong 1000 niku sing wong 500 wong wis do beatan, wis do melu thariqah. Jawaban kok insyaallah berarti ya urung iki berarti. Grup hadroh wis ana sing durung beat. Enten. Jenengan pun beat Mbak ya? Dereng. Kapan lem thariqah? Insyaallah. Insyaallah kapan ini? Cepatnya Pak. Oh cepatnya. Sok ben nek tuwa. Ya, yo nek tutup. Cepatnya ini. Amin. Apakah kita umat Islam harus berthariqah? Nek wong Nahdlatul Ulama nggih tidak memandang wong lanang, wong wedok. Nek jenengan NU wong iki wong muslimatan. Nek iso do thariqah kabeh. Dan kemudian ada pertanyaan, kula nek thariqah sok ben nek tuwa iki, kata siapa thariqah nek tuwa iku? Ya nek tutup. Makanya pun terkadang ada salah persepsi. Banyak orang ingin thariqah nek wayah tuwa, katanya kebutuhannya wis berkurang. Itu jawaban sing kurang cocok Ibu. Kenapa kok kurang pas jalaran? Kalau thariqah kita perkenalkan tentang suluk, iku nek sing mampu ya wong tuwa, nek wong nom iku gak betah. Contone upamane kula nderek Qadiriyah Mbah Muslim Meranggen, mursid kula Mbah Yi Hanif. Biyen nek kula nek sulukan niku 10 dina 10 wengi nang pondok. Wong suluk iku latihan ninggal donya, ibaratnya latihan mati. Arep nang pondok sangune dhewe, bekale dhewe. Wong mati nggih sami, sangune dhewe. Makane wong pondok, wong suluk iku ibaratnya mati ora mikir donya. Pas omongan nek nek mlebu thariqah tuwa, ning kurang pas sing ngeten. Nalikane kita hanya memperkenalkan thariqah sing suluk 10 dina 10 wengi, akibate wong tuwik-tuwik sing kuat sing nom ra gelem masuk thariqah. Makane golek thariqah sing ra ono sulukane. Ngono kudune. Apa contone? Sadiliyah. Ngoten ya Mbak Lurah. Mbak Lurah wis beat urung, Mbah? Kebangetan deh nono. Pakde ku Sriyana iki kudu beat. Lho beat thariqah iki golek dalan arek. Masa petinggi ra dalan. Makane pun thariqah iku makrifatullah golek dalan marang Gusti Allah. Nek wis mlebu thariqah silakan kau berthariqah apapun, tapi nek wis mlebu thariqah ora kena ngelek-ngelek thariqah liyane. Wong thariqah kok ngelek-ngelek, enak thariqahku durung mesti. Arep kan genipun bali desa Jetak Sari, iso arah kok kulon, kok etan, kok lor, kok kidul. Silakan dalane golek dewi-dewi, tapi nek wis roh dalan ora kena ngelek-ngelek dalan liyane. Engkang nomor kalih iki khusus ibu-ibu muslimatan Bun. Nek dinggone selalu kula elingaken. Iki mangke nek wis mulih nang kampunge desane dewi-dewi. Tulung kelakuan-kelakuan sing elek aja mbok terusno. Tak buktekno mongane kula Bunda. Apa iku?
nek ana wong yasinan tahlilan sesuk bengi biasane iku sing nang jero omah nek maca yasin temenanan sing nyekel mik lho ngono kok sing jaba omah kecangkeman dhewe are iki ayo kowe ya ora ngombe neh tulung ah ibu-ibu nek ana sing mimpin yasin tahlilal nganti temenanan sing jaba ora satu majelis lho biasane niku sing jaba omah sing ora ketok tulung ah ngajenono piye carane ya iku nek ora cocok idolanan HP meneng utawa tengok-tengok aja jagongan karo kancane iku ora ngajeni sing mimpin yasin tahlil contone ngenten mawon jenengan anak am telu sing siji mbok tuturi sing loro aja jagongan dhewe ya ngono ku rasane siji sing nomor kalih bapak-bapak iki petinggi barang aku gojoloki petinggi wani mung aku wis tau dadi petinggi ya mulane wani ngeten iku khusus bapak-bapak tulung ah Pak sing wong lanang sing do Jumatan sing wis ya wis aja sing elek iki mbok terusno kapan mau Jumatan elek ana ngene bilale muni ya ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah bilale muni terus ngene angsitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah tulung apa Mas nek khotib berkhutbah jamaah sidang sumayanipun mulyakaken Allah nek nggawa tasbih merasa nggo wiridan ayo rata-rata wong lanang niku nek Jumatan nalikane khotib berkhutbah apa meneh sing khutbah ora cocok dikne malah muni are subhanallah Allah astagfirullahaladzim maune kata-kata iki apik ning dadi kurang pas kenapa karena Bilal wis muni angsitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah rungokno menengo lakonono makanipun nek khotib berkhutbah ora kena wong lanang wiridan dhewe sing padha thariqah gayane cekel tasbih barengan khotbah ndekne muni astagfirullah mboten pareng wong wis Bilal wis ngandakno rungokno menengo lakonono mulane sing paling bener Pak Lurah Srihono mangkat omah ke masjid sila merem turu bener ning sarate nalikane Jumatan kok keturu ora kena lenden mboten pareng nek Mbah Lurah kok lenden kok keturu ibarate usus iki glendeh akibatnya hilang kok hilang ingatan ndak edan Nabi hilang kesadaran kok hilang ingatan ngene petinggi mbok arani hilang kesadaran undune batal ngono berarti mun paham niki nggih siji lah iki rontok ngaji kaku sithik menungso sing paling elek iku wong wedok asline ora percaya tak buktekno amit lho Yai amit ya Mas Yai grobogan nek karo Mekah dhisik dini ayo sik pundi Mbak Yu kowe tek reti sik grobogan Mekah Madinah lho Yai nek kae grobogan sik grobogan itu terbuktine kapan ngeten lahire Rasulullah niku kan dhisik grobogan ana naminipun medang apa aja dhisik Kiai ya ora salah nek grobogan niku jenenge medang kamulyan nek bluro medang kamolan ngono ya melu aku makanipun banyak orang membahas tentang halal haram fikih tapi sejarah ae ora gelem mempelajari iku lho kelemane awake dhewe jenengan iso muslimatan ini kan gara-gara negara ayem ya kudune mikir ngoten makane grobogan nek karo lahirnya Rasulullah dhisik grobogan situs mana yang menjawab ini tenggening Krunut derek kecamatan Gabus itu situsnya jutaan tahun yang lalu nek Nabi Adam ibu Hawa
iku kok isih urip sampai hari ini, itu berkisar kira langkung 90.000 tahun yang lalu. Lah nek runut jutaan tahun yang lalu melu grobogan. Mulane wong grobogan niku ora kena dienggo. Waduh kan meneh onde-onde ngoten. Kula matur ngene mau, kenapa wong wedok diarani makhluk elek? Mau-maune ngene lho. Zaman jahiliyah wong kok duwe anak wedok, siji dipendem uripan, loro dipateni. Nek anak lanang ora. Wong lanang are. Wong lanang makhluk sing paling kondang. Kok ora percaya? Wong wedok semene iki lho arep muslimatan, wedaan mboten. Wong lanang. Lah wong lanang wis komplit are. Wong wedok genconan mboten. Wong lanang. Lah wong lanang wis komplit are. Rungokno iki. Pun jahiliyah nalikanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. Intinipun Kanjeng Nabi duwe bojo pertama naminipun Siti Khadijatul Kubra. Ayo Haji. Niku nalikanipun Khadijah umur 40 tahun statusé sampun rondo. Rondo ping pinten? Ping kalih. Khadijah niku rondo ping kalih dipek bojo Kanjeng Nabi Muhammad, berarti pernikahan yang ketiga. Iki lho ana dasar sunah. Sapa wong Joko kok entuk rondo hukume sunah. Lho, dak ngono niku hukume budhe. Lho ngono ah. Khadijah rondo, Kanjeng Nabi Joko. Apa wae sing dilakoni Kanjeng Nabi kok hal baik hukume sunah. Nek ana Joko kok entuk rondo hukume tukang terbang lanang loro iki Joko apa Duda iki? Joko. Golek rondo kan. Sunah iku, Bro. Kawan iki. Kawan. Mon, setunggal budhe Bunda Ahmed Bunda. Nalikanipun Khadijah gadah putri naminipun Fatimatus Zahra. Kanjeng Nabi badhe siar, Kanjeng Nabi niku dugi lawang, biasane Khadijah nek Kanjeng Nabi kondur langsung disambut. Saat itu Khadijah nembe mengemii putrinipun. Bahasane sing halus kok. Ono kiai nek mbok warai. Lagi menyusui, Fatimah disusui. Kanjeng Nabi niku perso ternyata kainipun Khadijah metu abang-abange napa niku? Darah. Wong lanang sing apik ora langsung ngloroi Kanjeng Nabi niku. Apa niku? Wahai Khadijah, terusno anggone menyusui anake awake dhewe sampai tertidur Fatimah. Bakdo tertidur Fatimah diselehaken Rasulullah kemudian ora pengen mengungkit merah itu tapi turu nang pangkuane Khadijah. Makane nek ana wong lanang kok turun nang pangkuane wong wedok hukume sunah. Ya Bun, tak baleni. Kanjeng Nabi turu nang pangkuane Khadijah kan apik. Nek ngono ana dasar sapa wong lanang turu nang pangkuane wong wedok tetep hukume sunah. Kanjeng Nabi sampai keturu, kemudian Khadijah mengelus-ngelus rekmane Kanjeng Nabi. Ana hukum dasar nek ana wong wedok kok gelem ngelus-ngelus rambute bojone hukume. Oh. Entak wis aku anem anjene. Mohon, badhe ngeten Mbak Yu niku Khadijah mirsani wajahi Kanjeng Nabi. Makane Kanjeng Nabi Muhammad itu gantenge seligar jagat, Nabi Yusuf seprapat jagat, lah sing seprapat didum sak ngalam donya. Mbah Sriono uman apa? Aku barang. Bunda, mohon badhe ngeten niku langsung air matane niku lho mirsani ngeten air matane Khadijah jatuh nang pangkuane Kanjeng Nabi teng pipi Kanjeng Nabi langsung tangi
Ngendikan kali Khadijah, wahai Khadijah garwaku dalem ya Rasulullah, apa sliramu gelo nikah ambiaku? Dulu sliramu wanita terkaya sak Mekah. Ayo sing pun haji pun umrah, makame Khadijah lho ora ana tutupe dhuwur. Khadijah ora ana cungkupe. Nate roh yai, kiai kondang angger taun yo ora ana sugih are. Ana aku. Makame Khadijah niku mboten enten cungkupe dhuwur yo biasa ngoten niku to. Mun, badhe ngoten ngeten. Amit dak yu. Kata Khadijah, ya Rasulullah, kula nikah kalih jenengan boten gelo, donyaku entek boten gelo, ibarate susu sing dimik Fatimah ora metu air susune tapi metu darahe. Kula boten gelo ya Rasulullah, sing kula geloni ya niku nalikane perjuangane jenengan donyaku tak entekno liilahi kalimatillah, lho ngono kok malah sing merintangi dulure dhewe. Dari hal ini wong kulon elengo, nek ana wong gelem ngaji, gelem mimpin muslimat fatayat, ana ngulang babagan ngaji, rata-rata niku sing merintangi dulure dhewe. Nek ndi nggone niku? Nungakno, badhe ngoten Khadijah niku pun sepuh meh kapundhut muni ngene. Fatimah dalem Umi, tulung aku silahno ridae abam. Ana apa Umi? Rasane awakku ra kuat, kudu wis ora kuat nang alam donya. Lah terus ridae abam gawa rene mengko nek ana malaikat Israil ben aku ora ngrasakno lara. Sekali bergarwanipun Rasulullah iku mawon arep kapundhut wedi. Ridak nek cara kula napa niku? Ridak. Mosok Kanjeng Nabi selendangan. Sorban, nah sorban. Saestu disilahi ngoten niku pun kapundhut. Ayo. Nalikane Khadijah kapundhut, Kanjeng Nabi arep mengkafani jenazah Khadijah, Jibril hadir. Wahai Rasulullah, dalam Jibril, jangan kau tutupi jenazah bojonem menggunakan kain kafan dunia. Kenapa Jibril? Karena donyane bojonem wis diparingaken Gusti Allah nggo membela liilahi kalimatillah. Lah terus piye Jibril? Wahai Rasulullah, iki ana 5 jenis kain kafan yang diparingake Gusti Allah saka surga diwenehno nang keluarganem. Kanjeng Nabi kaget. Lho lha nek 5 kanggo sapa Jibril? Sing pertama yaiku kanggo bojonem Khadijah. Lah sing saben kaping kalih kanggo sapa? Kanggo sliramu dhewe Muhammad. Nek ngono bakda Khadijah sing meninggal bakale terus Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 kanggo sapa wahai Jibril? Kanggo putrimu Fatimah. Sing nomor 4 kanggo sapa Jibril? Kanggo Sayyidina Ali. Sing nomor 5 kanggo sapa Jibril? Kanggo putunem Sayyidina Hasan. Lah putuku sing cilik, putunem Sayyidina Husain ora dibungkus menggunakan kain kafan dari surga karena putunem bakal kapundhut teng Karbala, Irak, dijadikan sebagai hari berkabung sak ngalam donya. Setiap tanggal 10 Suro diarani 10 Tasu'a, tiang lakoni santunan yatim piatu. Nek ngono wong menungso sing pertama kali sing nganggo kain kafan saka surga adalah kaum wong wedok. Nek ngono apik lanang apa apik wedok? Rungokno iki wis karek pokoke jam 4 bar kudune omahe adoh arek. Rata-rata wong wedok iku nek ditinggal mati wong lanang nangis. Beda nek wong lanang. Amit yai. Amit lho. Amit.
Kira-kira sing mati lanang sik apa wedok sik? Kelakuan wedok ya sini. Nek Mbak Lulu iku. Wis ngombe terus lah Mbak wedok, ngombe terus lah. Anjane sumuk are. Wong wedok tinggal mati wong lanang nangis kok. Aku melu kowe Pak. Aku melu kowe Pak. Aku melu sapa Pak? Nangis. Takoki tanggane, ana apa Yai kok nangis jenengan Yai? Pakane mati harendo. Iki mang piye? Padahal ndek iki bengi ku yo ngedak adus bareng iki malah mati. Wong wedok nangis Bu, ning nek wong lanang. Lha. Wong lanang niku nek ditinggal mati wong wedok nangis, ning nek wong lanang ditinggal mati wong wedok nangis iku gak iso. Mentok lho Budhe, iku yo linggih kursi ngeten iki, nang emper. Sing wedok lho nangis tenanan nek mati. Nek sing wong lanang tinggal mati wedok linggih ngeten. Yo kemejanan, songkokan yo sarungan, nang emper iki wong lanang. Ora nangis, linggohe ketoke sedih ngeten ya. Sirah dicekel ngene. Mripat rondo ke masuk. Rondo ke masuk. Iku wong lanang. Lanang nek malah ana niku ilmu guyonan Mbah Lurah, ilmu guyonan niku mbuh tenan mbah ora. Ana nate wong ninggal niku kan diadahi nang nggone apa gendosa niku. Iku dilangkai. Gendosane kudu dilangkai. Delalah ilmu guyon bener mbah ora niku kan ngeten nggih. Ana apa iku mantek mbok langkahi. Anu kok Mbah Lurah, aku ngestokno dawuhe bojoku Mbah Lurah. Ana apa bojomu? Bojoku nate wasiat, Mbah. Kenapa kowe rabi neh langkahi dulu mayatku? Ngaten niku ana. Makane tulung lho. Nek nganti wong wedok kok mati dhisik, lho rekoso kowe. Masem sing mbok nggo ku lho. Gelangem ku lho Bun sing mbok nggo. Kok kowe mati sik, lho. Diwenehno mbok enom. Dina Jumat arwah lho iku marana ngamah. Pak, aku kirimi pantekah Pak. Alah bojo karo mbok nemu ning ngene. Iya manis. Siapa yang punya yang bertanya yang cantik. Siapa yang punya aku milikmu, aku kasihmu. Oh, semoga tak pernah eleng makanipun ibu sing mbok cagra sapa anak. Wes go ora mungkin mbok cagra bojone malah tetep golek neh. Nek wong wedok ditinggal mati wong lanang setahun, 2 tahun, 3 tahun mampu lho gak nikah neh. Wong wedok iku nggih mboten Bu? Kuat tambah ditinggali anak siji loro iso mati wong wedok kok. Nek wong lanang leh ya termasuk cekel mik barang iku. Nek ora percaya ame jawab jujur lho, jawab jujur. Ora tak aku sih lho, kira-kira kok bojone mati jenengan rabi neh mboten. Lah wis krungu. Ya ngono wong lanang. Masya Allah, cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, miliki aku karena Allah. Vokal kok karena Allah bro, kok iya bro. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi karena Allah, miliki aku karena Allah.
satu koder ngaos Yai Luluk Simon Radina hadir barokah dulur wedok Mbak Puji Pujiya manunggalan kula-kulon hanya Allah saya maha cinta bukan harta bukan rombong bukan pula kehebatan iman dan takwamu sayang mencintaimu aku tenang Aku karena Allah, sayangi aku karena Allah. aku ingin menjadi syurga adalah lembaran hidupmu kau jadikan aku imam bimbing aku jalan kebenaran bimbing aku Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijogo Raden Syahid, Sunan Muria Raden Omar Sunan Kudus Jafar Sadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayat Oh ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi Asyani wa Daraji Anta ya Jiratal Alami Ya Uhail al-Jud wal Karami wal Karami Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi Asyani wa Daraji Anta Bayaji Ratal Alami Ya Uhail al-Judi wal Karami wal Karami Sunan Gresik kondang ilmu tegengin Sunan Ampel falsafah polimone Sunan Giri tembang dolanane Sunan Bonang musisi gemelane Sunan Derajat Beban Bali pitune Sunan Kalijogo wayangane Sunan Muria ngemut tradisine Sunan Kudus gede toleransine Sunan Gunung Jati politike ayo padha eling salawase Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi Asyani wa Daraji Anta Bayaji Ratal Alami Ya Uhail al-Jud wal Karami wal Karami Ya Rasulullah salamun salamun alaik Ya Rabbi Asyani wa Daraji Anta Bayaji Ratal Alami Ya Uhail al-Judi wal Karami wal Karami فريق في الجنة وفريق في السعير Allah Ayo, isen-isene swarga neraka awake dhewe iki. Ngeten, kita jam 4 konsisten selesai. Tak waoske siji. Saking iku akeh sing live niku. Anjene pulau-pulau terkenal iki. Saking Mbak Yasin Tahindri, Jetis Purwodadi hadir. Lho, wonten malih.
Mbak Nurul Faizah Jati Harjo hadir, Aji Dharma Kemandoh Batur hadir, Jumadi, assalamualaikum Mbah Mutin penyerahan ampun kasupen Jumadi malih Mbak Yanti salamin dari Kaos Abang Bang Barokah Paini Purwodadi, Siti Lika hadir, Mbak Juli Padu Utara hadir, Pak Taspin Fotokopi hadir, Ahmad Suryotomo Semarang hadir, Agen Sosis Sajadah Merah Barokah insyaallah, Mbak Tata Pucak Wangi Pati hadir, Mas Heri Pucak Wangi dari hadir barokah. Ibu ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Ngaji nggih. Nek ana wong keplathok kudu tau dibahas monggo. Jenengan keplathok, upamane Mbah Lurah keplathok tangan. Kemudian dijahit kemudian diperban. Mbah Lurah tidak boleh ngimami sholat. Baleni, neng apakah tidak sholat? Syaratnya sholat wajib wudhu. Gimana hukumnya? Nalikane tangan sing keplathok iki dijahit ora diwundoni. Ayo, mari pun bagi. Saya mau padahal ana banyu. Yo meni kowe, ayo. Kula taskehaken tengene Mbah Marzuki Muhtamar. Kemono kula tangletaken yai. Mbah Mudin, sing diarani tayamum itu nek golek banyu wis ora ana. Nek keplathok iku bukan hukum tayamum, salate hukume salat liwakti. Umpamane Mbah Lurah penggane ngimami salat nang masjid musala, kemudian dijahit, Mbah Lurah boten pareng ngimami. Kok ngimami Mbah? Salate ora dosa kabeh. Piye nek Mbah Lurah salat tetep sebatas salate liwakti apa salat gugurno kewajibanipun wektune entok. Makanipun nek salat minimal wudu sesucine cetha. Ibu-ibu gendani iki tulung Bu, nek tuku iwak pitik nang pasar kok gulune diketok sak dhuwure kala menjing tetep hukume bakang. Dak ngono ini lho. Tak baleni. Kudune ngetoke kan sak ngisoripun kala menjing. Karena apa? Telu iki kudu kepotong. Ning nek jenengan tumbas pitik nang pasar mbok delok gulune kok le ngetok sak dhuwure. Kala menjing iku tetep hukume batang. Kan ora putus yai. Walaupun niki suwe mati, batang lho iki. Ya ibu-ibu. Lho ya kowe, muni kowe nek ngene iki malah pinter. Aja mbok ilingi omongan iku lho. Ya. Makanipun nek motong kewan cetha, sak ngisoripun iki gurung ya niki. Kalau menjing diketok telune set. Lah nek sak ndure kene hukume batang. Lah terusan piye iki? Mbok pangan apa mbok ino-ino ora ngerti. Iki wis tak doi, kok mbok lakoni dosa, mending mangerti lah. Mbah, lho mosok nek ya ana yene le ngaji nek ngono kuwi. Makanipun tulung sebagai penutup nggih, jam 4. Ibu-ibu nek sholawatan, amin Mbah Lurah izin untuk keren sithik to, Mbah. Oke, izin Mbah Lurah lho aku. Ibu-ibu sakit sholawatan ngene, sholatullah ala Tohal Yamani, sakit Syafi'il khalqi fil wangeriku tak kelerek udung kowe. Amit lho iki. Niku kan sholatullah ala Tohal Yamani, sholawat keberkahan kepada Toha. Sapa Toha? Kanjeng Nabi Muhammad al-Yamani saka Yaman. Udah ora bener Mbah Lurah niku. Mosok Kanjeng Nabi Muhammad saking Yaman. Makanya kiai ku dosa entuk nek ngapusi ora kena. Tak baleni. Kiai dosa kena ya wong ki al insanu mahalul khata wa nisyan. Nek ngapusi aja. Wong selawatane gak ngono biyen no. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Mulud.
Nek sholawatan niku kan gak terbukti, Mbak. Makanya ayo dipelajari kabeh. Nek jenengan beda pendapat boleh ya, Bun. Tapi nalikane beda pendapat benturan dengan syariat Islam, yo aja. Nabi Ismail niku gadah garwa pinten? Akeh men aja. Nabi Ibrahim memiliki 4 istri, 14 anak, di antaranipun 13 putra 1 putri. Nek Nabi Ismail memiliki 2 istri, 13 anak putra dan 1 putri. Bojone Nabi Ismail asli wong Yaman sing bojo pertama, tapi orang duwe anak tur pegatan. Istri kedua asli Mekah Madinah melahirkan 13 anak, 12 putra 1 putri. Di antaranipun ini loh yang melahirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanipun nek ana salatullah ala yamani, nek jenengan punya referensi yang lebih kuat, aku kok salah, aku taslim loh Yai. Saya wajib taslim, pendapatan bener. Tapi nalikane jenengan hanya mengutarakan selawat tok, tapi orang tok kebenaranipun ya melu nyesatno kowe. Senama loro kereng sithik neh. Met Mbah. Wes tak taskehno tenggenipun panjenenganipun Mbah Marzuki ugi panjenenganipun Mbah Nur Ihya Hadinegara. Ora usah maca selawat busra. Lho Mbah. Ora selawate sing salah mboten. Selawate apik. Sejarah iki lho sing apik. Amit ya Pak Haji. Sejarah sholat busra iki apa? Ditulis Kanjeng Nabi Muhammad dhewe, diwenehno tenggone Habib Sifulan teko Yaqadhah. Kanjeng Nabi teko Yaqadhah roh lan jasad, kemudian maringi tulisan sholawat busra kepada Sifulan. Mosok Kanjeng Nabi Muhammad urip neh. Ayo. Sing mimpin sapa mbiyen sholawat iki? Khofifah. Induk ta? Jawa Timur toh? Aku tetap kiai ngomong bener kudu bener. Orang tok ngomong ngapusi. Dosa kena ning ra kena ngapusi. Sholawat busra apik sholawate ning sejarahe sing ora pas Yai. Kenapa kok ra pas? Mosok Kanjeng Nabi hadir Yaqadhah roh lan jasad Yaqadhah niku maringi tulisan itu secara langsung kepada si fulan. Mosok ngono kok nek mbok percayani. Makanipun ayo kok kabeh grobogan wong kondang kok. Mbok maulitan sing kepenak yo ndak kena. Abtadiul imla abis bidatil mustandiran fa idzal barakati alama ana lahu. Ngono dak penak. Ngono ku yo mbok maknani wis. Kanjeng Nabi Muhammad de bapak jenenge Abdullah. Abdullah de bapak naminipun Abdul Muthalib. Abdul Muthalib de bapak sinten? Ayo guru Mandra. Ora ngerti nek iki lho ngerti. Abdul Muthalib de bapak jenenge Hasyim sinten? Kelompok iki pintere ra karuan. Ya wis geger lah guru Mandra. Hasyim de bapak sapa? Ora ngerti nek iki lho pinter. Hasyim de bapak Abdul Manaf sinten? Pintere ra karuan iki. Mbok kowe grep adroh lah iki lho. Wis geger Abdul Manaf de bapak sapa? Ora ngerti nek iki pinter. Kuseh sinten? Pintere ra karo-karuan bapak iki. Mbok ora seragame pintere pol kok. Lho kok geger nek oke. Lah Kuseh de bapak sapa? Ora ngerti nek iki lho pinter. Kuseh de bapak kilap sapa, Bu? Ora seragamane pinter kok. Tulung iki sedelok muludan, tulung sing do mimpin maulid sanatno berjanjenem piye carane wasilah muridno. Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Anadhar bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Izar bin Ma'ad bin Adnan mbok waca wa adnanu bila raibin ing dzawil ulumin. Ngono ora mbok waca. Angger perjanjian set kerupuk dom. Ya ngayal, pira-pira gelem mangkat to iki. Wis pun ya menten mungkin enggang tulung nggih mangke nek tiyang kula-kulaan sak kecamatan nek muludan wonten bancaan mboten? Bancaan. Bakale bancaane dina apa? Ya wis suwe nek 12 mulut iku wis reti aku. Nggih.
Alah ini kok wong Jawa. Bacaan niku bakal dinane Kemis Legi. Tanggal piro? Mbok. Dak ngono Mbah Lurah kudune. 12 Mulut taun ndek wingi dinane apa? Lali apik kelakuanem. Angger jawab paling penak ya ngono. Dinane Setu Legi. Maka nenek bar Setu Legi taune Kemis Legi iku aboge. Makanipun 12 Mulut nek wong Jawa dinane Kemis Legi, buang akhir muludan Kemis Legi. Tapi nek menggunakan kalender Hijriah almanak nika silahkan sesuai keyakinane. Sing apik sing ndi? Loro-lorone padha apike. Sing elek ora gelem bacaan kecangkeman. Tulung nek wis bar buang takhir mangke 5 menit, nek wis bar muludan bacaan takhire mbok buak nanti teng pundi? Prapatan ben marai apa? Ya gara-gara mbok buak iki lho tabrakan kae. Aja ngono ah, bedakno antara barian Jumah Wage Suronan karo muludan. Nek jenengan muludan nggo takhir niku minimal isine 3 nderek itbak Sunan Kali Jogo. Sunan Kali Jogo dadi wedok nanggone grobogan. Naminipun Dewi Retno Rasa Dewi Retno Rasa Wulan Tawang Harjo nikah Syekh Maghribi nurunaken anak Joko Tarub nikah kalih Jin Demit nurunaken Nawang Syekh lho mboke hari Nawang ku iki piye ya wong kene iki bojone Joko Tarub dak Nawang Wulan ah lha tek nuruno Nawang Wulan neh ane grup kadro iki ora gathok badhe prenah ya jawab ning salah terus are lho mboke nglair nek Nawang Wulan neh iki pripun Joko Tarub nikah Nawang Wulan di anak 3 sing kula paham. Upamane ana neh aku ya guru ngerti. Nawang Sih, Nawang Sasi, Nawang Sari. Nawang Sih dinikah keturunan Brawijaya. Iki sanad wedok lho Yai. Pamen jenengan di sanad lanang ya monggo, ngoten lho maksude kula. Sapa Brawijaya niku? Brawijaya niku nate di anak nang Kadipaten Grobogan Blora. Anake Brawijaya niku naminipun Jinbun. Sinten? Nate mriko derek Jinbun duwe jeneng liya Raden Patah. Wis nate mriko. Yo mencela-mencela Guru Padra iki. Jinbun niku Raden Patah Demak Bintara. Raden Patah Patiuno Sultan Trenggono Bagus Mukmin Sunan Prawoto Arya. Penangsang nurunaken Demak kabeh niki. Makanipun terkenalipun Jipang. Aja disiki kiai. Jipang Demak arep Pak Nolan. Gusti iku Demak kabeh. Lah sing bojo saka Brawijaya sing grobogan niku Budhe Brawijaya nikah Sulawesi Wandan Kuning nurunaken anak lanang naminipun Bondan Jawen utawi Lembu. Peteng nikah kalih Nawangsih nurunaken Getas. Pandhawa nurunaken Ki Ageng. Sela nurunaken Ki Ageng. Ora iso jawab kene iki kene tok Ki Ageng Ngenes nurunaken Tarub nurunaken Ki Ageng. Pemanaan kondangipun nurunaken Panembahan Sena Pati utawi Danang Suta Wijaya. Makanipun wong grobogan raja-raja sak Jawa keturunan grobogan. Mulane wong grobogan ora kena dienggo. Oh ngono lho kudune hidup grobogan. Makanya pun kalau ditangleti Mbah Lurah ngene arek makome Arya Penangsang teng pundi lho. Ya kok nang kuburan ya wis. Kok malah padha iku kelompok iku malah. Makome Penangsang nu gangsal Mbah sekarang, tapi sing paling sore, sing paling tepat tetep manggone teng kene Bengawan. Dipetik wong wae. Arya Penangsang itu Bengawan Solo iku lah. Amit iki. Ngene nek sing diarani aku gendeng malah parah kono ketokne. Bengawan sore. Bengawan sing digawe wates dening Ja'far Shadiq Sunan Kudus, pecahan saka Bengawan Solo.
ngono pun tulung nggih dadi wong beragama sing kepenak aja kaku-kaku. Salat asar jam 3 iku cara sapi rujak cingur tepat waktu. Salat asar 4:30 tengah-tengahan cara sapi sop igo. Salat asar 5:30 kurang 5 menit pol mburi sop buntut. Amit Bren. Salat asar jam 6 kletrong niku. Kletak. Lho asar jam 6 ndak ra ono. Makanipun tulung silahkan ditata sing api, mugi-mugi Allah maringi barokah. Ngoten nggih. Lan matur nuwun dumateng dulur-dulur Khairul sinten niki? Mbak Khairatul Nuraini saking PAC Pulau Kulon barokah Bunda. Mbak Anis Husnia minggipun Sidoarjo Jawa Timur. Mbak Yu Anis barokah Mbak Yu saking Mbak Yu Rukini baru derek ngaos jadi langsung saking Karangharjo. Monggo kita tutup setunggal qasidah pun jam 4 langsung pun mahal kiam. Sampun setunggal qasidah kagem ibu-ibu mugi maringi barokah. Monggo dulu waktu aku masih bersama dia yang aku cinta, dia yang aku diberi tanda mata sajadah merah. Katanya agar aku rajin ibadah, sayang kisahku dengannya hanya sekejap saja. Dia menikah dengan pilihan ayahnya, walau harus menderita namun semoga dia yang ku cinta merana. Kini aku memang merana, tapi pantang bagiku untuk berputus. Oh, alon-alon nggih barang-barang berharganipun hati-hati bantosan medalipun ben boten jubel karena jodoh rezeki mati. Oh ilahi, oh tinggallah ini, oh sajadah merah kawan setia dalam ibadah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha. Hati barang berharga di ibu Monggo sareng ya. Derek takdim guru-guru kaula, derek takdim ingkang pun baiat thariqah. Saestu yuk dipika mangkene ana sing gerah mungkin sing unjuk paringi sehat ya Bunda nggih. Saestu nyuwun pangapunten malah kelantur nganti jam 4 muncul. Ayo alona tulung sing medal tasih dihati-hati, barang berharganipun dihati-hati saestu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin al akhirin salim radhiyallahu ta'ala li sahabati Rasulillah ajma'in.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati dzatika fi kulli waqti wa hin. Wa khususan Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Malik an-Nadhr bin Kinanah bin Khuzaimah Mudhri Ilah bin Zarban bin Adnan wa Adnan Billah Raibin Ingdada bil Ulumi Nasabiyah Sultanul Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Syekh Abil Hasan Asyadili bin Abdullah bin Abdul Jabbar bin Tamim bin Hurmus bin Hatim bin Qusay bin Yusuf bin Yasha' bin Marad bin Battal bin Ahmad bin Muhammad bin Isa bin Muhammad bin Hasan bin Ali bin Abi Talib Syibah Syekh Muhaiminan Gunarto Temanggung Syibah Syekh Abdul Jalil Tulungagung Syibah Syekh Mustaqim Tulungagung Abahyi Muhammad Haidar bin Muhaiminan Gunarto Wali Koryah wonten ing bumi Jatak Sari Pulau Kulon Grobogan Purwodadi Allah min ahlina wa ahli minkum fi ruhi jasadi Syekh Bajuri Sunari Tuban Takzim Kamas Bahak bin Banur Saleh Merakan Rembang Bahyai Mustafa bin Suri Rembang ya Allah fi ruhi jasadi Kamas Reza bin Ahmad Haidar Kamas Bahak bin Muhaiminan Takzim Bahyai Salatin bin Abdul Jalil Peta ya Allah Kamas Lutfi Kamas Ailut Labib ya Allah minggih bunyi Nahrawi ya Allah fi ruhi jasadi Pak Lurah dalah sak perangkatipun sedaya ya Allah minggahipun rencang-rencang muslimat fatayat MBCN Bumi Jedak Sari Pulau Kulon ya Allah derek takzim panjenenganipun keluarga besar Mbah Salman Mupongan ya Allah fi hadhil majlis fid dini fid dunya wa hadzal akhirah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tuballighuna hajja baitikal haram wa ziyarati quburi nabi alaihi salatu wasallam bi lutfin wa afiyatin salamatin duhulil maram Allahumma ya Allah sedaya hadir pun ya ibadah silaturahim ya Allah ingkang tani pinaring ora hasil taninipun ingkang dagang pinalaris dagangan lan usahanipun ingkang gadhahi pangkat pinaring amanah Allahumma berkah Allahumma barokah Allahumma sehat Allahumma lancar Allahumma sugih sugih bondo donyanipun sugih ibadahipun sugih kawelasanipun saking kersanipun panjenengan Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama qabul sallallahu alaihi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah. Fatihah yang terakhir mateng toyo-toyonipun panjenengan daharan-daharanipun panjenengan sedaya ingkang unjuk ingkang dahar ya Allah pun paringi sehat sedaya penyakitipun jenengan angkat ya Allah sehingga saged lampahi ibadah kanthi istiqomah fi sehatiha Nabiullah Khidir alaihi salam al-Fatihah. Cekap yun pangapunten tepat jam 4 gangsal menit konduripun pinaringan selamat akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.